Halo guys, peteng dancuk ireng aku. Iku rada rono madangan kono. Anu guys, iki wis suwi enggak mangan 7 bulan guys. 7 tahun, 7 sasi, 7 dino, 7 menit. Enggak mam. Mame akeh mlakno. Kayak yang kado, yo raine bobot cak. Halo. Iya lah. Iya. Kalau luluan. Baru kipo. Mas, Aku ngomplok bu. Lah guys, ya ketemu karo dulure ya. Madang. Buri sik. Aku mah tipe guys. YouTube Cak Kowar channel. Mas Wedok. Mangan bos, lawe uceng, mantap. Lho. Kok peteng kene? Di keadaan dapure, guys. Piye lek malik piye bor? Putret ya, Bor. Bang. Alhamdulillah kesadaranipun. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kersa bantu sana famili ingkang kenging musibah wonten tlatah Semeru. Halo, monggo.